Nggih matur suwun iki biyunge alhamdulillah nggih diparingi sing sabar nder ya ora apa-apa. Heeh. Katurke kagem para sepuh lan abdi sepuh ingkang sampun sami rawuh matur sawun rawuhipun sumangga kandhaten sugeng lelenggahan mugi sugeng rahapi pasugatan ingkang sampun samapta kalipun saryu arista musik tak lelo lelo lendung
niki ugi wonten pepunden saking Mertelu ingkang sampun kawistara rawuh. Matur suwun rawuhipun semonggo ya. Saking Mertelu iki leres. jare alhamdulillah kepanggih. Nang lela mugi-mugi pengantin kekali cepet nimang-nimang iki. Ayo Mbak ngrasakaken nyanyi mriki joget. Joget kali kakine. Sing kados niki yung lagune. Oh, iya iya bener ki, nggih. Gelang kalung dadi saksi muga sliramu ora bakal nyidrani wiwit donya nganti akhir duwong ayo sing tak pikir-pikir aris
akhiri kabombong pikir. Konco-konco Linmas selamat bertugas. Oke, matur suwun kerjasamane. Ya. Ayo Tik. Urung warsi jaranan. Oh, urung dadi tetep urung ngadeg, urung warsi jaranan. Sing tetep jaranan. urung, iya. Ya tetep semoga urung. dhewe sing jaranan. Warsine jaranan Mas ya ya. Mun nembe ngadeg Iya. asli. Eman pinjang masih gedeg, belum manggut, berarti
mertandani urung sesuai harapan. Nanti kurang bisa dikasih pas. contoh. Oh ya, yang caranya yang gimana ya? Eman Yo. benjang jiko Hey. nganti tiga weku jiwa batin kula boten rila yen to nganti mung sia-sia la la la. Sementara seperti itu yang bisa kami hadirkan. Iya. Nanti bila kurang berkenan pas ya. bisa dikasih contoh yang seperti apa. Boleh. Besok kalau ketemu Langsung hadir satu tebang pantai Pantai lagi Laut di Gede. mangga. Sesarangan yuk Arista musik. Asik. Nyuarista. Sing sami rawuh teng mriki keluarga besar saking Bapak Sairun. Bapak Sairun, manten Mbak Fitri, kalian Mas Mimin nggih. Iki Betul. mugi-mugi tansah adem ayem. Amin, amin. Panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin, ya Allah. Enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Nek lanang ya lanang temenan, nek wadon ya wadon temenan. Aja kaya. Mbak Ayu Siti lah wis diomongi kono aja naploki bokongku. Aja maki bokongku pakenan dasku kok. Hah? Mola. Mau keri. Hah? Lah pada baik. Oke, ngemek aja pada baik. Iya. Beda. Bedane gede nggonku, Mbok. Ayo, isin apa ora? Nek deng-dengan gede nggonku isin, Mbok. Jajar dhuwure. Dhuwure ya dhuwur nyong. Jajal jempol sikile, jempol sikile. Oh, cirene jempol ya? Jempol Cirene sikile. jempol. Dawa sampean? Ya berarti dawa. Om lah. Ya Allah. Hamatan silir. Ayo Pak Penjol nyambung Pak Penjol. Seler Neng pantelo Balu
Kepriwe kaya apa rasane? Mandan kerosan. Lah jes genah. Kok disit Pak? Ge, Kae, kae. mikir iki krungu mandak anak lotak kayak gue, Mbok. Iya pantes. Jajal. Jan, Ge, bapaknya nakal deleng. banget tuh. Jajal kelotak-lotak. Kowe ngacari 5 meter. Lotak. Oh iya jebulane. Klotak-klok. Wis genah mbok gedhe nggonku, Mbok. Gawa lato-lato. Iya. Udu lato-lato. Gembili. Iya. Pak, rika tadi pelawak bae lah, Pak. Hah? Ngemek apa? Gembili. Ya, wis kowe. Wis kok. Ke, sin jenengane Sinden Suzuki ya kaya Sinden Suzuki ora ngerti? Gedang. Ih wong banyak. Darane susu jebol kaos kaki. Nah. Ke. Nah. Kowe, mbok ngatos lah. Mak, aku wedi sumpah. Sumpah. Aku mending nganggur yakin daripada diraya nang wong kaya kiye sumpah. Mah. Aku wedi Mas Uli sumpah. Engko disit. Aku wedi Mas. Aku wedi. Jelas. Aku mending nang kene bae lah, aku ayem nang kene. Aja menang kono. Jelas duber. Aja wane-wane lho. Rika wani karo nyong apa? Hah? Wani apa? Wani apa kuwi weh, ha? Wani apa? Hah? Wes. Tantang gelusan gawe. Kalah. Kalah. Kalah tuli nang kene kalah nang Solo ya beda ora kalah. Allah. Lah ya Banyumas karo Solo ya beda bahasamu lah. Engger nang. Kepriwe nang kene kalah nang kana apa? Allah. Ayo. Wes. Ayo disambung tem lah. Nang kene kalah nang kana apa? Nang kene kalah nang kana apa? Allah. Astagfirullah. Mantan silir-silir ning pantelo gandhi. Semoga Kembang arem Probolinggo. Monggo Pak RT. Nyawiji mbok beleh. Monggo. Monggo ingkang jabir. Monggo mriki.
Ya, Bu. Saya kata sambil Lala kopis. Wong bagus. Si bareng karo Nyu Arista. Setunggal tembang terkhusus kagem pepundhen beliau Bapak RT ingkang ngakoni wilayah 0 sekawan RW sekawan. Ayo iyo. Bos kelompok. Anggarami. Aku mau ngetasa nganteni tumetesi tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal polok roko wae. Pike sayur kentang sambal bawang lakut bis oporake wedi yen kelangan kowe ayo enggal polok kromo wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jan nganggo sedotan bareng ya ki. Iya. Sedotan. Oce. Jan. Merpae ya. Oce. Iya kan dari nuju rombongan ya ki. Wong inyong kon. Ki Pak Sairun lagune Pak. Apa lagune lah? Pak Sairun joget karo Pak RT lah. Pak Limas. Ya. Pak RT joget.
gari gilirane keluarga besar Bapak. Ayo. Ayo Bang Seru. Mas Sairun nyawer lah ya. Mas Sairun nyawer. Ayo Bang Seru. Jajak diparani. Iya.
jan. Pak Lina sih hae nembe Wis apa hae. maneh kae jajal Kang Sairun takoni. Kang Sairun mau Tetep masih aja ada Sragen. waktu. Asian lagu apa maning sih? Tole-tole lenggeran. Ayo. Asik. Sawetawis katur wonten lenggeran Mehraina sumebang yuang ngaruna kadinetraning anggara pu sabdaning kukila ringkaning goro seketer kene dungan nimpon lir wowo sing pini panca
pepetoki ngayam wono Pangapunten kagem Bapak Sairun terutami ugi katur kagem para sesepuh adi sepuh ugi kanca sutresna budaya angenget wedal ingkang sampun sawetawis dalu mila saking menika kersanipun sesepuh saking New Arista lelepur wonten ing dalu menika badhe pun cekapi namung sadèrèngipun katuran beksan utawi tari baladewa ingkang narya panutup ing mangke sabibaripun kepareng kawula sakanca madal pasilan kanthi atur sugeng mriksani Kono toa sinto ingkang badhe mijil saking tepak pusaka awis tara lan lendra ingkang kumpinatara Sang Prabu Baladewa ingkang lagya lan laku iki lho candrané Sang Prabu nata ing Madura Prabu Baladewa sanjane warnane Sang Prabu. Lo
malih nyuwun pangapunten ingkang ageng boten tong irangi saking raos pakurmatan kawula sarencang. Karana wekdal ingkang sampun dalu permelo kawula cekapi adicara lelipur wonten ing dalu punika. Namung sepeda ngaturaken sedaya kelepatan saha kirangan kawula sarencang nyuwun pangapunten ingkang ageng. Kita tetep sarengan kapriwasan kang dalah ugi kan diatur sugeng dalu sugeng pepisan mugi saged pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal kangge sesanti Jaya Wijayanti Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti ngrembakaning budaya anjunjung martabat ing monggo. Bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikrop bolot kang terminal. Oh